Aku nyuwun gongang anakku wedok sing cilik lencir kuning Kiki Karisma. Ya, Kiki Karisma. Ngadeg ana. Coba. Aja disepoti lek bocah iki, cah iki ndak disepoti wis gayeng kok iki. Iya, kaya ngono. Jan ki. Nggih, Pak. Kuwi jan kaya enak-enak dipangan. Ya Allah, ya Allah, gurih. Lah kuwi ta. Ora percaya. Ram janan. Yo dibantu karo Mbak Sulis. Dibantu karo Mbak Sulis. Masya Allah Bunda Sulis monggo. Bunda Sulis. Lek Kiki ki rada ngeyel, lek Sulis ki cara wong tiban senengane tadah. Manut Pak kula Pak. Manut. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mak Cangi Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mbak Suli. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya pamriyarsa, sedaya pamreksa sedaya. Pamreksa. Ngapunten menika sami serantolan menika amargi kula menika wareken mangan tahu Kediri, Pak. Nggih. Tahu Kediri iki pancen yo gurih tenan. Kuwi sik tahu Kediri rong tahune iki. Wah, jan wis elok. Jenengan niku kakean tempe wonten Trenggalek kalau wingi lho, Mbak. Oh, gak. Loh. Endi? Endi? Lah mambengi subuh kakean makan tempe. Mambengi subuh. Nganggo bawa ya nak tembange ali-ali nganggo patete songo. Nah. Dibawani langgam ali-ali iki tembang ki suwe ora diaturke. Wong iki kudu gemati karo tembang-tembang lawas. Aja peh enek sing anyar sing lawas jar ditinggalke iki mesake ngono. Ali-ali nggih, Pak. Heeh. Jenang kula. Jenengan apa nggih rada gerok to, Pak? Aku ora gerok iki turuku mau mergo jam 3. Oh, ngoten. Jenengan niku ampun lali jamu. Kula nak pun aku jamu lho, Nduk. Pun kula warai to nika jamune niku ragi, terus cengkeh kali cengkur. Kencur. Kencur. Niku. Cengkeh karo cengkur. Nggih, diombe niku. Heeh, gulane batu. Gula batu sing kentel nika. Heeh. Digodhog ngono. Niku nambani gerok niku, Pak. Iki mau kakean es aku. Sakmenika nggih, Pak. Apa turu dhisik? Mbok menawa ajeng ngajak ngomong-ngomongan riyen kok. Heeh. Jenang kula kelali aja lali. Bagus. Gelali aja lali. Pancen lek dipirsani saka dedeg piadege dasare gulune rada dawa ki lek nyuwara pancen ya seru sora ki tenan. Mula wong lanang-lanang iki tak elekke lek golek bojo ki sing lencir kuning dhuwur gulune dawa niki. Iki cara panganan ku nyega ngono. Niki makanane mboten kados anu biasane lho, Pak. Lah, lah kaya piye, Mbak? Pakanane kroto niki. Kicau, kicau. Oh, urung. Aja dianggep sepele. Wis mujudake pesemon wong iki aja sok nyepelekke karo ing liyan merga wong iki durung karuan utawa durung mesti. Tur lek disawange anggere nyuwara tek swara petit niku bokonge rada nyedit-nyedit iki ngono ya. Oh, kudu ngene. Kicau. Urung aku tunjuk joget ae to ya. Terkontrasepsi. Terkontaminasi, Pak. Nyapa to wong aku pancen pengen terkontrasepsi kok nyapa. Terkontaminasi ki lek awakmu lek aku terkontrasepsi. Eh, lho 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 lho. Among ati tansah nggo Deli. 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 Dadi diongkek riyen to, Pak. Diongkek kok ngisor, diongkek nyang dhuwur penak. Deli krasa. Jajal iki adik Kiki. Iso ora, Jal? Iso apa ora? Apa? Napa? Ongkek. Baleni. Baleni. Kok kupinge bosok iki. Deli. Lah dalah. Nek pokoke sinden-sinden iki anggere gelem niru cengkoke pake mesti apik. Nggih, saestu sae kok, Pak. Tenan. Benjing kula belajar ten dalem jenengan nggih, Pak. Ning lek pas ibuke ndek enek. Oke, siap. Heeh. Pun Pak niki kula larke mang tutuli dhewe. Napa niku? Jagung. Oh, jagung. Jenengan mbek aku lho, Pak. Gendere ya arep melu. Melu aku. Yen dadi lara gelo Sedih rinten dalu ketok ketoken kewala Mas Plenting Dalem-dalem sayang. Oh, senes bojone nggih mboten purun nyauri to, Pak. Ayo. Anu napa? Niki gadah pasangan piyambak-piyambak menawi Mas Plenting menika pasanganipun Mbak Lilis. Nah, menawi Mbak sama ndak pengen pasang aku sing ndi ya? Ndi? Ini ya ampun. AA sentot. Kok AA sentot iki wis kotot lho. Loh, mbok liyane sing isih seger-seger. Emang apanya yang masih sudah kotot? Ya maksudnya iki piyayi wis sepuh ngono lho. Oh. AA sentot katanya Mbak Sulis kok sudah kotot. Ya hati-hati lho lek muni kotat kotot kotat kotot nek ngantek keprotol. AA sentot. AA sentot lho masih kuat. Menika sampun keple. Apane? Apane lho, Mbak? Semangatnya itu loh, Oh, semangatnya enggak kayak yang muda-muda ngono kuwi. Enggak apa-apa nanti aku semangatin tak jak kicau, kicau ngono sih langsung. Tapi ndangak. Enggak apa-apa, nom-nomane Pak Sentot iki kaya koko-koko mbiyen. Ya ampun, oh, percaya deh. Roh. Biyen tau karo ibuku wae. Yo, tipake mboke Mbak Sulis. Lah iya lah aku ya gumun sik mireng iki lho lek jare Mas Sentot iki bojone ibuke Mbah Sulis iki. Lah ngono ki to, Pak. Bar apa ngerayu ibuku genting ngerayu bulekku lho. Janoke kaya lanang-lanang dhewe ngoten iki. Lah apa Mak Dekemi iki yo meneng ae. Mboten jane. Mulane aku gah sobo ning mahmu ki ya kuwi lho. Lah nggih. Heeh, engko kok anggap terus aku karo ibumu ngono. Nganti anti besok apa bakal bali? Yen bali bejo kula. Bagus. Langgam ali-ali. Alusan kaya ngapa dados? Ngagem ali aliku pamrih aja lali marang aku katen kula boten melu besuke lingono lelabetku Katur Bapak Didik Fajar ingkang wonten Wonokerto. Yo yo. Amung tansah damel juwa. Niki embene kencana pamriye tansah manggiya raharja. Yen nganti ilang mripate Jarene yen nganti dinggo wong seje. Nganti dinggo wong seje wis suwe wis mangsa. Saking lek selaksir. Selak sir napa, Pak E? Selaksir iki ya ngono, sir numpang dadine ya ngono. Mboten niku amargi dereng digembleng kalian Mas Daryanto. Nah. Oh, suhu, suhu. Oh nggih, niki niki tugasnya panjenengan Pak Sentot gembleng Dik Kiki. Aa Sentot gembleng ya besok. Eh, Kok iso langsung jalan? Langsung ke inti. Sampean ki ngerti lho, ada salah satu rombongan penggembleng ulung ya ada. Piyayine meneng. Sinten, Pak? Keyboard iki Depi. Eh, Masya Allah, percades. Mas Depi napa Mas Ebek? Loro ki padha ae kuwi, tumbar tutup. Oh, niku nggih dadi gemblengane dadi, Pak. Dat, ah, sing lek iso gembleng dadi ki aku. Oh, ngoten. Heeh. Lanjut nggih, Pak. Nah, pilihanku mripat biru. Ya. Pilihanku mripat biru pamriye. Yo yo. Presulistya ingkang warni. Yen takon isi Dangdutke sing nembang lungguh bantu karo Mbak Pipit, sing papat ngadeg Mbak Lilis ngarep dhewe.